Nggih kula sinuwun. Apa pancen mbok tindakake anggone kudu marang terus. Sedaya dalem kula tindakaken kangge kula ngawanake. Sedaya lekasipun pesanggrahan pandangan sewu. Oh nggak. Matur sembah. Kae sapa dabrak-dabrak kae? Ayo. Aku Pak Dimo piye? Wah nek Pak Di salah Pak. Aku ora tau ngrabeni mbok emlek. Om. Aku padamu kok piye? Sajak Piye ta? iki wis padamu kok piye? Kowe ora ngajeni karo aku. Lah jenengan niku sinten? Aku Ratu Majapahit. Lho. Wah wis tok Majapahit iki tenan. Iki ngene-ngene sapa nang kene iki? Ini sih. Dan Matane lho matane. oh cepet matane lho. Nek pancen kae iki ngene-ngene dicancang kono to. Iki yo menungso cancang. Wecek kuwi. Sikit iki matane gudi medeni wau. Aku kok wedi ya. Yo. Mbok. Nganti kowe munggah ndopo Agung Majapahit apa karepmu? Karepe kula niku kula diglamarke anake kula. Kowe arep nglamar. Nggih. Sing mbok lamarno kuwi anakmu. Lah nggih niku sing ganteng dhewe niku. Sing ndi? Niku. Kae. Nggih. Oh, saka rumangsaku dudu menungso kok malah jebule. Niku jenengan niku menyek. Masane kewan kowe, Mbok. Iku anake kula. Iku anakmu. Oh niki mumpungane kula sing ganteng dhewe kok seneng. Nggih niki. Jare biyen iki urung dadi dah dadak metu menawa kae. Ya, dadi iki. Ora-ora kowe. Nang aku ra wis mulai to, Mas. Ora usah para Majapahit. Sampai aku lulus. Malah gayaan lore. Ha iya. Nek delok rupane kaya ngono tok iku. Penjabol ana apa dene? Banget iki, Mbok. Kok mari. Iki do guru kabeh kono apa iki? Ana sing ngentut yo? Heh? Iki ngentut yo? Ora piye? Yo. Moh. Ana kenean. Wah, jorok iki. Oh. Kabeh mau wis mbok karepno mbok. Nggih sampun. Sing mbok lamar putriku sing endi? Jaran Eh, Jaran ae dhewe jara-jara no. Kurus iki ndak oleh. Sekar kenapa? Anakku Sekar Kenapa? Mboten kaget sampean. Ora. Ayo Leng mulai ora ditompok, Leng kula gawe. Aku wis kudu mulai ayo. Telung dina long dite. Apa aku dina kowe long dite? Ayo, iki apa? Iki apa? Kalah kowe gerang ate kandhani barang yo bre ya. Kok semane gitu kan? Didik sapine. Pikiran anak sapi. Nek pancen kowe iki kepengin mantu karo anak. Iki gampang. Ya. Cara Gampang. pripun? Ana syarate. Lah syaratnya napa? Anakmu kon perang. Besok perang ora. Iki dengan perang. Ya, Anak ayo bocok lah. Anak yo itu. Saged to rene. iso. Sini. Nek pancen iso negara
Mojopati ki nang geger. Gegere Mojopati kejaba saka paungan 1000 negara. Nek anakmu bisa balikake wong 1000 negara, aku pinang putra mantu. Kula tak tunggu. Iya. Tak kuwi. Ayo. Kenapa? Aku nganggo cara sing kaya ngene. Mergo menapa ora suti nampa kae. Supaya tak dilomprake kemudian. Nyuruh kodhok. Iki ngene sapa iki muncul? Aku lah wong nyuruh kodhok. Lho, celeng. Kudu, Gencik. kudu. Ire. Olah, Apa? temu. Lo temene gedhe dalane celeng. Kewan kok iso padha. Kok telewak awake matok. Ingon-ingon apa iki? Ingon-ingon ngene iki cara kono ingon-ingon model Nek carane bloro dirica-rica. Lo macam biawak nek cari-cari. Dek. Dadi. aku ra bubuk Iki para bupati kok diadi-diadi. Bupati. Yo, Pak Bub. Jenenge Bupati. sing komplit. Pak Bupati. Lah ngono. Aku pengen takon. Endi sing wong-wong toko bandangan jam negara? Yo kabeh iki Banjaran 1000. Kontrol iki. Lah wis Kabeh sapa? para bupati Aku seluruh. Okondeng. Sapa? Okondeng. Ora Nek padon secetho. Sapa? Cangkemmu dienggo mangap. Padon omah-omi ora cetho. Iya, Pak. Mengo. Aku Joko Kendil. Lah kowe teko kene arep apa, Ndil? Aku nampa dawuh toko Tan Prabu Majapahit sing paling kudune balekake wong-wong toko bandangan jauh. Yen nak gelem tak sakit, tak pateni. Bocah sak pringkil ngene ndak? Oh. Atos omong ame. Tinibake prakaraku mesti kalah. Kowe tak tukono kurungan, tak tukono rate, tak golekno bakal pitik. Yo Tak bakal lewat seto. Macam Bocah sak pringkil iku ndek bobot ora. Uncake, Uncake bobot ora. Lah kok atos. Ben mati rawati. Oh, ya penen Sirawati Pramodjumait.
kenabian. Lakon nabi aku. Eh? Lakon nabi. Sing kandha sapa? Lah celana nek aku balekna wong tau negara, apa mbok labrakno lo. Aku ngerti saka pangandikaku kaya ngono. Iki kari sing lakoni. Boten ora. Ini saka pangandikaku urip Pinopati. Aku putus karo Kendil. Supaya balekake wong sewu negara. Ingkang nyatan Kendil bisa. Mula saka kuwi kowe gelem dadi bojone Joko Kendil. Kula? Iya. Dados bojone Joko Kendil. Sampeyan aku lho, Pak. Eh, Sampeyan aku lho. wis ngerti nek aku iki lati. Anjir. Tak omongan tak etok tempe tole gile. Dalane apa mbok duduk nang anak mlalem. Pancen aku kaya ngono. Nek kabeh mau kari sing lakoni. Kowe kudu dulu keperak. Saupama tak leru kowe gelem ora. Nek ayu aku yo lem. Tenan. Iki. Wah, nek iki aku yo lem. Kowe gelem? Ya, Ting. Dawakati. Kari putriku kowe menyang Mojopahit. Ing kono kowe gelem olah dikaro Joko Kendil. Mergo Joko Kendil sing bisa netepake Praja Mojopahit. Inci kula sagah. Wis aku saiki ora panjenengan menyang taman. Wis Pak. Apa jodoh ayu? Kadang kulo pak welek ning uduk kok ayu. Engkok eman-eman cah. Aku takno kok geget ajak mlaku-mlaku. Oh, teng wedok ayu teng lanang parang aku ada ngono. Jadi dari kandhane timbang ae yen telah wis genep umur 20 tahun kan ana bocah wadon sing seneng aku lae kemudian batin aku bakal bisa malah kau bukan dadi bagus antara ayo dik aku tak coba tak malah dadi bagus. Merem terus nganti kok jam 6 ora dadi ngopo. Sekar Gading cintaku. Sekar Gading sayangku. Kakang Joko Kendil. Sekar Gading. Lho, kuwi sapa? Kok kuwi sapa? Kakang Joko Kendil. Kakang, ngerti toh Kakang? Kakang Joko Sekar Kendil. Gading sayangku. Oh, Sekar Gading cintaku. Kakang Joko Kendil. Mulai sapa? Kakang Joko Kendil. Ya Joko Kendil iki lho akeh ning arep. Oh, Joko Kendil kae ala. ala. Sekar Gading. Goleki Kakang Joko Kendil. Ora ana loro telu. Kang Masku Joko Kendil ya ana ning pengarepanmu iki. Ora percaya. Aku ora percaya yen sampean pikalan Joko Kendil. Lah kok ora percaya ki lho. Joko Kendil Yen ana. kowe pikalan Joko Kendil, apa bukteki? Aku malah dadi ana neh. Ranti sawetara. Lho, Kakang, Ana apa sih cekal kok dadi? gawe pingune ati? Oh iya. Kok condake benung? Oh iya
Sekar Gading. Apa wis percaya yen aku iki bakal bojomu Kakang Joko Kendhil? Siap, wis percaya kan. Yen sampean takkan Joko Kendhil. Nek aku ora percaya kelawan kowe. Yen kowe iki senengmu kelawan aku lahir tumusing batin. Tak tamtu pisan maneh. Tresnamu kelawan aku apa tenan lahir tumusing atimu Sekar Gading? Saben ampun tulus nek ing batin. Diajeng Sekar Gading. Yakin? Diajeng Sekar Gading. Yakin solikin dodol bensin iki sepo? Kanggo Iki piye to? pripun kanggo? Dadi bocah wadon kok kaya mangkono. Saya-saya sliramu ki putrane Nalendra. Saru dilulu. Ketok ing mengkone ana kawula praja Majapahit sing ngerteni tumindakmu lho Diajeng. Kakang Joko Kendhil lho, Kang. Joko Kendhil wae wujude ala. Lah kuwi kok bocah. Bocah kok triplek. Ya sing iki sapa? Kakang Joko Kendhil. Joko Kendhil. Lah kok malah deres. Ya ben deres lah. Kaya mulih piye iki? Ada apa sih? Iki lho. Lho, Pak Amin ngene wae. lho. Lho. Kakang Joko Kendhil. Aja ta Kakang. Kang Mbok. Mbok. Kok guyu? Yang kowe guyu aku melu guyu. Sekar kenapa? Joko Kendhil. Piye? Aku pek bojo. Esuk-esuk grimis-grimis aku pek bojo. Ayo do bubu ayo kelon. Aja ta kapok. Kowe mau ta pek bojo karep ora gelem. Lah salahe. Wujudmu ala, aku ya emoh. Yen karo wong ala ora gelem. Yen wong ala duwe akeh, Ya emoh. kula bagus ora duwe duit. Ya tak wenehi dhuwit. Kaya ngono tenan. Nek aku mau kelawan kowe, wong aku duwe katresan kelawan Sekar Gading. Wis to, aku kok wayang aku gelem. Ora wayu-ayuan. Biasane tekan wayang. Aku ki wis tau kapok. Wis to aku wayu. Moh, Kok piye to? aku mau karo kowe. Mau tenan. Moh. Ora apa-apa. Se. Aku bakal matur ora kersane Kanjeng Rama. Matur piye? Bakal aku nyuwun Kendhil tak bujuk. Cek ben
peringatan yen aku ki ora tresna kelawan kadang. Sing tak tresnani yo mung kowe. Mula kanthi kuwi aku kok tresna kelawan kelair tumusing batin. Mergo iki wis papaning panjogane wis teka. Panyunane Bapak Panitia Penyelenggara lakon Joko Kendil Ratu sampun kalampahan. Lah kaya ngono. Mula kanthi kuwi kowe kelawan aku Sagutra kabeh keluarga ketoprak Wisma Kuncoro ayo njaluk pamit kelawan warga sida tentrem kene gayam sakukuban. Muga-muga sabubare nanggap ketoprak Wisma Kuncoro kabeh kalis ing sambikala ora ana alangan sawiji ngapa sekargate. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumbul Bujana